Ya, Cok. Tak kuntak. Ya. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. Wis wancine tansah dielingke, wis wancine padha nindakake anten wis kumandang mayahe sembahyang tetapi wajib dawuhe pangeran salat dadi cagake agama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumanika luwih sampurna yen berjamaah. Subuh luhur lan asar salat sayete ngedohi tindak munkar maghrib lan isya cakepe brayogane ditambah salat sunahe Sasambrono iku perintah agama ngelingana neng donya mung sedela sabar lan tamakan Suwok, Nduk. sing kuwasa yen kepareng besok munggah sukarda. Ya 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 ya. Terima Sembah kasih. nuwun Biung Cange. Sama-sama Mbak Indira. Nah, duduk dulu ya, iki ganti langsung loro nduk kok gendang perang. Nah, iya, jam 12. Mbak Titis sekalian Mbak Galuh Asmara. Nah, ya Cok, disiapke. Spote apa Cok ya? Sambil mengangkat topi melihat dengan asri ke kanan dan ke kiri. Ayo besok kemari bagaikan tak berhenti. Beca, beca, jalan hati-hati. Nah, selamat malam. Selamat malam. Nggih, jan. Lagi cilik karo gede kaya limbuk karo cangik. Ah iya. Nah, Dok iki ana pamundutan. Nah, iki Lek Giyanto. Dongombo iki lagune Mas Tondo Moto wis ana wae tak rungokne wae. Ya iki lewat streaming. Terus Pak Darman ndek mau apa kene? Pak Darman ndek njaluk lagu apa iki? Mulai aku. Oh kangen ning ati. Nah iki. Lho iki malah WA Mas Agung sampean tekoni banci kuwi pacare Pak Mulyadi Pakah apa ya? Ah, Leres, Mas. pacarmu Pak Mulyadi Pakah. Nggih. Alah. Jare Pak Darman nih. Oh alah. Leres. Iya. Ya Nduk, lagune apa wis manut weh? Pisan Kas. Ya. Kangen ing ati niki sing
pelok napa jenengan?